Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Assalamualaikum dulur, ketemu maneh karo aku Cak Muhammad Blasteran Arab Jawa Gresik nang channel Karamel. Mugo-mugo dulur-dulur seger waras sehat kabeh. Poro dulur Karamel, pirang wektu dek wingin Habib Abu Bakar As-Segaf putu tekan Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar As-Segaf sowan marang Gresik tanah kelahirane. Tekane Habib sing terkenal makom majdub iku dikangenin karo poro sanak kadang muhibin salah sijine jamaah Al-Kidmah Gresik. Bib Bakar sebutane yen wong Gresik manggile, wes pirang tahun Bib Bakar iki tinggal lan netep nang pondok Baron Nganjuk. Tapi saben sewulan mesti sowan balik nang asal kelahirane nang Gresik dulur. Biasane sowan nang salah sijine keluarga e karo nang makam mbahne Habib Bakar nang Masjid Jami' Gresik makame. Dulur Karamel, akeh banget salah sijine kejadian ganjil tekan Bib Bakar iki dulur, sing disaksikno kejadian di luar nalar. Terutama sering pitulung wing-wong Gresik. Iki yo duduk cerita lan kayalan, tapi tekan wong-wong sing sering ngalamin kejadian langsung tekan Bib Bakar. Poro dulur sanak kadang Karamel yen umpami pingin silaturahmi, biasane poro muhibin sing kangen sowan langsung nang papgonan Habib saiki. Yaiku Habib manggon nang pondok Baron Nganjuk. Utawi biasane yen wong-wong sing kangen Bib Bakar iki sowan lan ngajak Habib Bakar nang omahe utawi majelis. Tapi yo iku dulur kabeh terserah Habib Bakar gelem opo ora. Podo karo video iki salah sijine tekan dulur-dulur Gresik sing Cak Muhammad oleh. Wes cukup semanten dulur poro kadang Karamel, mugo video iki gawe tombo kangen yen dulur-dulur kangen Habib Bakar. Terutama poro dulur kadang Gresik. Sepurane yen bahasaku amburadul yo dulur. Maklum Cak Muhammad iki wong Arab blasteran Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.